Halo, sedoyo lan sedulur, jumpa lagi bareng Lek Kliwon yang Pagarlam Post Channel. Peringatan Hari Pahlawan 10 November, Pemerintah Kutha Pagaralam gelar upacara bendera ning lapangan alun-alun Merdeka. Ning kesempatan iki, Wali Kutha Pagaralam Alpian Maskoni bertindak selaku inspektur upacara. Ojo nendi, iki lewatane. Monggo. Wali Kutha Pagaralam Alpian Maskoni ngucapke selamat Hari Pahlawan, muga-muga Gusti Allah Kang Maha Esa senantiasa menaiki bimbingan serta kekuatan marang wongso Indonesia, ben oleh jaga keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia sing wis diperjuangke para pendahulu negeri. Dadiyo pahlawan masa saiki sing bungahake negeri, tembung Kang Pian, Joko Walio Pagaralam Post Channel.